ngomong apa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus paling jajan atas kertanin bawa iblis nanat Petro kandung bolong orang minggat gretel menggolo dulu antak Baladewa Melayu aku ya Melayu sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa ya? Lho ra antil tenan cah iki sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho cangkeme sapa tujuane? Si to sing ngomong ra kowe to? Lho masa? Masa-masa ora Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek ana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-ndoni wong wani ya. Nek mati. Mati manggre dices ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngajati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki aku arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis to, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teko. Petro nanti Bagong, Petro mboten nonton. Kowe ndeleke Petro nyotam panara. Blus. Aku kok jan dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora katon ngandang karo Baladewa? Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian, edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeyen. Prabu ambeyen. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe iso dadi Baladewa? Oke, sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas wani jajal. Wani ngembari mana mawon senoto mantur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggolo modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek kunyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok roh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan atatanan Baladewa kok koyo gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Panus maning jajalan. Iki apa iki? Iki apa iki? Lho, karo cahe dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggolo. Kowe rasa ngleleng iki apa iki? Pusakamu tak untir tak kendok ke coplok sekerupi iblis anak ngino halo Baladewa mati dengan aku mati dengan aku. Nah gue orang ayami karo aku ngerekosa uripku mati seko Kiai Nenggolo utawa Alugoro pak weh sinuwun manjuro matane. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku ta manono. Kula pun dinggo jimat paripe dalem ing kasantosan. Ponakan Bagong padha raja sapratamu. Nering Sambikala. Tansah pinayangane kawidadan. Bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Yo, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih.
sini pun tuh mandul lagi wong ini keras loh. Nek corone wong biasa ini militer mula nek dia keras aku ya kudu keras jadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras terus. Oh iya ngono ya kudu imbang. Mana kan Petruk pada Harjo sak praptamu Perembahan Durna. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bakti kula katon nggih Perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong pada Harjo sak praptamu? Lho, Penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula konjuk menemban. Iya iya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasusan dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya iya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Senjaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Senjaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih. Wis suwe ra tau dolan ing Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Kami dadi RT seminggu kok gleleng murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kebareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apuranta ambuk bilih wonten lepat kula nggih kula monjo atosa paduka sinuhun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Memang mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa ponakawan? Mugi dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Anake bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni. Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene? Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa? Terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki. Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampean mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih.
sampean nek ning ya cetha pirsa ning sampean nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploe senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Lah kowe piye? Arep tak keke kok. Lho. Arep tak keke. Heeh. Amargane, ah wis males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbok kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dari komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi mudharo. Cuak gedhe cengelmu ae. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapakne ku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, Truk, coba kowe suwano ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon? Nuwun sewu sawan kula menika nanjihaken menapa saestu saya itu panjenengan kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Petro dalem aku uga darpi anak angkat nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh. Lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tetanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-cekak, Truk. Gak dilar ketok iki ya kedaya ngene iki gawa Lesmana barang ketok ya ming arep do kepengin ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik-disikan ini nanti adewi kalah disik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kagol gelan hati ini woi karaku malah ngerkosa leneng-nengi karo Bambang Senet guna iki Dora Trimo Dora Lesmana Mondro Kumoro tekan gini ngelamar Endang Loro Temon ini adiku ngelamar Endang Loro Temon ini bodoh-bodoh ngarep ke terus gawe geger tadi geger piye kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, ngono nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh, Truk. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mriki saking menika sinuwun gandeng panjenengan sawun kagungan putra ing kenampi Endang Loro Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petruk. Kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mestine kok Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Ponokawan Petruk. Mula kang sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao balya marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura.
yen tendang loro temon wis bakal ditanting daup karo Resmono Mandra Kumara ponakawan Petro. Ing caca montap ler kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho lho nyawane sapa nyawane adikula nyawane adikula Bambang Senet najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula Senet niku tau gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Loro Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine ora iso kelakon daop karo Loro Temon adhi kula mlaku nganti sapatine luwong kula teng mriki taun ana windanana sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati rawe rawe rantos marang marang bakal tak putung legane atiku jalanan syukur kareng bawono iblis lanat wah gugu karepe dhewe wah lah kowe ngatasi derajate gedhi bal pitu lukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndarawili ucape kowe kurukut segrojokan nerwete kaya bete sepun bapak tegaran hei Bagong diar kowe kapokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi hei hei kowe iki ditimbali sing Mandura kok Bagong kowe aja meneng wae kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayem, Gong? Ayo, sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arep Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe tak jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora san dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngopo? Nah, kowe mau ngopo? Piye ta kowe? Kowe mau ngopo piye? Kowe mau omong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngasane kaya Yai Prabu Duryudana ngasane karo putra Nata Ngastina ya kuwi Resna Bandra Kumara. Tekane Nurgoro Ndarawati dhisik, Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek Endang Loro Temon bakal digarwa dening Semono Mandra Kumara. Yo loh, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan nek Gong. Gong gah gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane santuy waduh santuy yo santai ora ngerti basa milenial pripun kersane kowe bali nek kula bali adik kula lara ati adik kula mati kula mau nek kon bali tegese nek ora bali wani karo Baladewa nun
tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong ngebagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Wah, la dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Wah, kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Nanti papa lo neter kate dayan. Siar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Engko gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ra masalah. Dikira kula wedi nek digetar atuh Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papa lo neter ayo. Dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon bayang Endang Loro Temon, wah mati tereng aku bola cai tangan bagus. Ayo metu sopan. Wah menung sorak tangan. Wong Edan, wong sing nantang dek kok ditujuke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra kemana? Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae, ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Iya. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabre tenane, ora minggat aku sing arek iki gagal. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-ngunak ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir seko negara Ndarawati Bagong yang harus ngamuk karo kue resmu. Ini yang ngono ono kanan kaya ini kok Sentiaki Minangka Senopati Ndarawati meng menang baik karo bebe. Hah? Aku harus nesu risau-sau tanesani. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Kalau wong dicotong iki kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Utowo ya ono. Prek. Ya wis, ya wis. Aja ora ono sing tak seneni. Hei. Sama wae.
nang iku lo tariem. Ndek bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Duduk. Duduk kok muni dadu nah. Kene ngarep kene. Piye dap? Wis. Kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamar ke adik kula kok kon mule niku teng ati lara. Arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet. Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lo temen timbal lo nomor ini nuri istilahkan dawa nah ngono tak usah adil orang-orang paring adawa menapa Rama Prabu ya mergo saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan mergo saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira Atmajaku Endang Lara Temon rawuhing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya kuwi Lesmana Mandrakumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Lara Temon bakal dijodohake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet nggih Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati wis ya golek sinden sing tua-tuanan bahenan gue gajul-gajulan bangalin gue anak ratu raklakon lemranet pasti gue tak tepung ke prastiwi asik tenan ya ngarep mati nom ya peken gue gelundong-gelundong ke beres bangalin itu Endang Lara Temon kok datang rekoso gulek golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu iki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku Endang Lara Temon. Wes mengko ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora mung kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Secake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro enten apa-apa ngundak Petro malah mboten wonten sing ngewangi ya sing ati-ati. Piye kok keriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan kowe tak omongi kowe apike rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna
nek endang loro temen ki rung karuan diboyong ning Ngestina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono radong apa kae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Amun goleke gawean kowe kok. Lah kowe nganggur e. Kula jeneng trembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa, aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Nggo nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nggo nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapok lambemu lho. Ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyire 2000 to. Asing wingi nyilih 5000 rung balekke kok. Sisan iso tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong, ora ketang sak triraman rung triraman ya. Lamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong pranggana magawya gelarira wangwang ong pitruk kantung bolong Ndara Kartamarma, ya. Ana ngarepe pepundhen, ana ngarepe piyayi, kowe malang kerik. Sampeyan degere iki ajeng napa? Mundurke kowe. Yen kowe ora gelem mundur, tak bondo, tak krincung sikilmu. Gedhe-gedhe lak patene Petruk. Lah. Sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora wuruh bakal dadi pasulayan. Dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora arti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho. Cek sing wani karo Kartamarma, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma. Nek pancen Sinuwun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago, timbangane Petruk bali adhi kula Bambang Sretu Rasida Daup karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nes kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora-ora ban suaramu
wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene merganing pati Pepetro mang maju rasa dadak kok kan gunem tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan riki ngaten mawon dene mbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang kaya wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu kendara dene katane sotomo kula ladeni ndoro. Wudon di pelatat. Kowe iki wudon to? Wudon. Oh, wudon kok neng dodo. Ayo men antuk kulit dhewe-dhewe. Neng ngopo e? Mungsuhmu teko. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus maling jajaran sekretanin bawalai beli nanat Petro kandung bolo orang minggan gretel menggolong dulu angka bolo diwa Melayu aku ya Melayu singar moso bolo diwa mau sopo siapa ya? Loh tak antil tenan cahiki sing lambini harap moso bolo diwa mau sopo siapa lo? Cangkamnya siapa tujuannya? Sito sing ngomong rakowe to loh masa? Moso-moso orang Prabu Bolo diwa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelek kana mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye ha ora ngendon-doni wong wani ya nek mati mati manggre dices ra urip meneh padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngadati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis to, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang keketok. Prabu Baladewa teka Petro nanti Bagong Petro mboten wonten kowe ndeleke Petro nyatang panara blus aku kok yo dadak aleman to ya iki mau kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ala ya bismillah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adiku cah bagus Semer, Semer. Semer bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku ki merapal. Merapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Mongko nek motos meniki iki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur-mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati ameng-ameng nyawa tenan Pak aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya Pak.
ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun manjur. Eh, matane. Lho. Si, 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 si. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Entar? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki, si, si. Kowe Bagong to? Heeh. Oke, ngilowo le, ngilowo. Gue nganu ra, gue pengilowo ra. Gowo, cilik ongotan kae. Gue masih tok gak ketok talekke nggon sepatu ta. Ada. Wis sang wong ana iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggung njen kathoke kanca-kancamu ada. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Wei. Kok sikut mudar kowe ora. Ngopo e? Lho, lu delok rupamu. Lho, iki. Iki. Wae jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku wis dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Jagan dhewe wae. Iya jagan bae tunggal. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandung mulih. Wonten dawuh. Sapa sing gedhang sing ora kowe, Petro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Hae wajan iki gliyaime iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kan ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundur pada cecek raimu. Oh nggih ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujak adine adine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dintekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku, kiai kucing Inggris ngono wae rampung. Manus maning jajanan cukenane mbah ana ya. Prabu Baladewa nanteni ning kene kene ngaduh. Kocok gede ini, ini kono Baladewa ini, ini sabar, ini manusia rata tangan nyandang kono Baladewa, ini sabar ini. Sabar, uang sabar gue dur wakasane, ora sabar bengok bengok, lo ini sampai kok nganti kono Baladewa, Baladewa cenganmu ini, sing Baladewa ki aku, aja ngaku aku, ini Baladewa sing asli, ayo bora. Edian, Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeyen. Prabu ambeyen. Setan lah tatanan.
Wah, kok iki Bagong menungso ratatan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Eh, oke sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas wani jajalan. Wani ngembari mana mawon senoto mantur ora Baladewa. Jajal Kiai nang dolo motor kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu kowe. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan latatanan bola dewa kok koyo gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manusane jajalan. Iya kowe iki. Iya apa iki? Lho, karo cahe dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wes kowe rasa gleleng iki apa iki? Usakamu tak cek tak untir tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dhewe aku, mati dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Lah kok kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wae kulo dherekaken ora. Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha ojo kok dadi Baladewa dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah iso omong-omong e, anggere sumuk kaya ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk? Truk. Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeneng mlene kok nek nganu paring dawuh ora roba Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta, kayu keplu. Klepu. Kayu klepu Dewan Daru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa itu? Pipis pupus. Oh, pupus. Pupus. Cimlek jinde pari jodoh kencana wis mingkuwi sing nabuh warga laras kudu nang sing nabuh warga laras kang grek ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh sing nabuh ratu 1500 negara 1000 negara 1000 negara wis kowe omong karo bapakmu mengke sing matur tak kula rek baku ndak ora rampung-rampung ya wis kena bali yo nggih Nun mamit jinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Sayo mulih. Kusile tak mamit. Ya. Bareng matur jinun. Ya bagus. Sewu kalampatan Diagung Pangaksami. Ya. Nek wonten kidal kidule ngatur kula nyuwun pamit. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati bang nggih. Ajeng matur ngersanipun bapak babakan perkara pamundutan pinanganten putri lho niku ya gumun cah wedosane jan aneh-aneh ning arep rabe kok dadak pamundutane werna-werna
ora kasake wong lanang ya ta? Iya. Ora tenan lan nyumawen nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Iya. Bareng terus nyaki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta meng seperangkat alat renang wis beres. Wis dijab karo bojo kula saiki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya langke. Kono tenan mawon yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng sinuwun. Yo sing ati-ati. Pareng terus iki. Yo sing ati-ati. Monggo ya durung karuan ya niku ijape sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Boyo ngekeki 10-10 ewu apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pit onto. Ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ono kuwi edan. Mungkin yen mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Beko bali. Ngaturaken bekti kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar Ndatumpo akarya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka Ndara Werkudara bekti kula den ya Semar Dipol Ndatumpo Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar Ndatumpo Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba wedha-wedha enten apa. Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh. Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bener tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula, nggih kula Ndara. Diapure. Kudu kowe. Nggih nggih nggih. Dumeh anak elek kok nyuruh dicocok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok den. Atma jamu kepengin nambut silaning akrama nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petro kali Bagong. Kula kenanjeke teng Dorowati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banur Petro matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh angandikaning Koko Prabu Dorowati. Petro wonten dawuh. Piye? Kabari mbokmu tak kongkon marang negoring Dorowati Petro pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksine nalika semanten sowan kula anyarngi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Dorowati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil duwe penjaluk nggih penjaluke apa ponokawan penjaluke manten putri temanten kangkung kudu iso ngaturake serah-serahan manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta mburine dewa sak jodho wingkinge malih gamlan lukananta kayu klepu dewa daru gedhang mas debuk swasa pusinde parijata kencana gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku Pak. Kula wis sowan Sinuwun Dorowati napa sing dikake Bapak wis kula aturke Sinuwun Kresna. Lah niki kula punjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo Bapak sakniki monggo angripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar. Semare Kaden Prayetna. Samurires Eko Bali Om Titiyo
Yani ganda yani Tresna purnama sasi Gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sakti Mumet sirahku Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Mongko aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Ngawur-ngawur-ngawurahan tengarane ngacurit Kong makuru kong so tetekoyo butulo Ganjeng Romo Sarang kulo midanget Pangandikanipun kakang petrukan rong bolong Tumuli manah kulo Sampun boten gadai pengajeng-ajeng malik Mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun endang loro temon menawi kula mboten kelampan dhaup pun endang loro temon paripakso badhe kula entengaken pejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi mboten kelampan dhaup pun endang loro temon paripakso kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono iki pripun den kula wis ora iso mikir Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel, Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung, Den. Gunjang Kanjing langit kelap-kelapaton Lirkin sangking risang mawe gandrung Kakang Nayantaka Gedhe labuhane Kakang Semar tumraping para Pandhawa Mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir Babakan atma jamu Bambang Senet Supaya iso lakon dhaup kalan tindang loro temon Neng pepanggil panjalu imanten putri boten layak lan boten memperangel digoleki Kakang Semar Gajah kang bisa toto jalmo tanonolio kejobamu Ingeng mapan noneng guo selo mangling yoku kiai gajah setu bunduk Kui sekadange tunggal bayu lawan kadangku yayi werkudoro Wanoroku siko seto Kuyo rayon kejoba mung kakang anoman ing kendali sodo Wondine diwa sak judu Opo kakang Semar supe Yento kakang Nayantaka kagungan putro Yokui sang iwang kumo joyolan kumo rate Kayu klepu dewon daru gedang mas debok Suoso pupus cinde pari joro kencono Gamelan luko nonto papanyo Neng kayawangan ingkeng kagungan sang iwang jagat kiri noto Wondine di Nalindro sewu negoro Ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung nalindring singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Turno panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha.
Banjur wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon? Kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput sae? Ning arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantaran lho. Nyung ngapunten Pak, ora perkara ora gelem ning asli aku.